Kalau sumbang semu wae wujute apa prasajakno jagat tungkol rina wengi wedak pupur kewajiban apa kang kudu tak sangko momong putrana ta bali wisma nyata kewajibanku tak jaluk sumbang semu wae wujute apa prasajakno jagat tungkol rina wengi wedak pupur apa kang kudu tak sangko momong putrana ta bali wisma kakang iku nyata kewajibanku
hae hae so lo hae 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 tak jaluk sumbang semu wae wujude apa prasajakno jagat tunggal rina wengi wedak pupur apa kang kudu tak sangko momong putra nata bali wisma tak jaluk sumbang semu wae wujude apa prasajakno jagat tunggal rina wengi wedak pupur apa kang kudu tak sangko momong putra nata bali wisma
Oke, terima kasih. Saderipun matur sembah nuwun menika kala wau nglajengaken lelampang kala siang wau nggih para rawuh, para dulur. Saderipun katuran wilujeng dalu menika dumateng para rawuh dalasan para penonton ingkang dalu menika sami andherekaken panggahipun paguyuban Kuda Patra Yuwana. Wonten panjenenganipun Mas Limpat ingkang dalu menika rawuh minangkani pamundhut saking panjenenganipun Mas Heru Wahyudi. Wonten ing dalu menika kalian Ibu Darmini sakeluarga. Inggih kawula siang wau sampun ngaturi kula dalasan panjenengan sedaya khususipun dalam rangka ulang tahun Hindra Putra Pratama yang ke-9 tahun wonten ing dalu punika lan ugi Hitanan Putra ingkang kala wau nggih sampun dipun ulang tauni jangkep sak kitananipun. Pramila muga-muga samangke putra ingkang keparingan asma Dik Hindra Putra Pratama dadosaken putra ingkang soleh migunaning tumraping bangsa kalawan nagari sumprambahing wonten agami. Karanten para rawuh, para dulur, para kadang sutrisna budaya wonten ing dalu punika kula boten piyambakan ananging wonten ing dalu punika uga kabiyantu dalasan seniman seniwati untuk malam hari ini jumlahnya ada 3. Jadi untuk menanti waktu teman-teman yang ada di belakang masih berganti busana. Jadi tentunya untuk malam hari ini kita juga akan tampilkan lagu-lagu dangdut ataupun lagu-lagu campur sari. Tentunya untuk menghibur para penonton dan juga para hadirin yang hadir untuk malam hari ini. Jadi tentunya kita ada di Angel dan juga ada Meisa, tak lupa juga ada Ayu tentunya untuk malam hari ini untuk menghibur teman-teman. Ada Bolong Ngopi, tentunya ada Mbah Kayin dan juga Mas Gogon, semuanya juga Mas Momo. Terima kasih rawuhipun untuk malam hari ini live streaming bersama Kuda Patra Yuwana. Tentunya untuk menghangatkan suasana di malam hari ini Mas Kirun, kita tampilkan satu lagu ataupun tembang campur sari bersama Maisa. Semoga Cahayu Jumeneng bersama Kuda Patra Yuwana. Terima kasih Dek Meisa. Tentunya kita sudah lama tidak bertemu. Kita lama tidak berjumpa. Jadi untuk malam hari ini kita ketemu di Patik Rejo. Tentunya masih bersama Kuda Patra Yuwana. Ini memundahingan dari panjenenganipun Bapak Heru Wahyudi. Oh nggih. Nah, ini dalam rangka ulang tahun. Ulang tahun. Karo Sinten sing diulang tahun ini? Sing diulang tahun ini memang jenenge Dik Hindra Putra Pratama. Oh Dik Hindra. Didoakan sedikit ya Mas. Iki mau karo anu kok karo apa Kitanan. Dadi oh Kitanan. Apa iki jenenge bentuk warna baru lho. Oh ngono ta. Iki ya ora. Piye bentuke? Bentuke lek sampean kok mestine urung weruh kok ben didelokne lho tukang. Ojo Mas, ojo Mas. Ojo Mas, heeh. Oke. Heeh, didoakan sedikit ya Mas. Betul Dik Misa. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Menjadi kebanggaan orang tuanya. Orang tua tentunya. Betul. Kebanggaan nusa bangsa dan agama. Amin. Amin. Dan juga untuk malam hari ini sampean tak aturi jumeneng iki mumpung dulur-dulur ing Patik Rejo. Malam hari ini penontonnya cukup luar biasa. Luar biasa, antusias warga, wah penuh banget. Iki ya raketang sak lagu atau orang lagu. Tolong kita hiburan dulur-dulur sing ana wengi iki. Ngono nggih. Tentunya masih bersama Kuda Patra Yuwana, kita tampilkan Dek Maisa untuk malam hari ini untuk menghibur panjenengan-panjenengan dan juga teman-teman pedagang kaki lima untuk malam hari ini. Semoga saja dagangannya laris, sing nonton tetap sehat. Niki kula dongake kathah rezekine, sing durung entuk jodoh ndang entuk jodoh. Amin. Sing Joko
utawa sing duduk iki ya pangkat didongake untuk susu. Roto Mas pokoknya. Roto. Oke, sampun Diratani. konfirmasi kalian Pak Kirun. Sampun. Oke, kalau sampun sumangga ngaturaken salah sawijining tetembangan saking Kuda Patrayono. Monggo Dik Mesa. Sareng-sareng kalian Kuda Patrayono. Utan krimis rak wis wis banyu kang tumetes dadi saksi kang nangis wong sing tak tresnani teka ninggake aku suwe jroning uripku yen ora ana sliramu sumire angin tansah dekat Say
lewat bebakan iki bocah tak tresnaku. Tembang Yes, Kakak. tembang Oke, sampun. terima kasih Dik Mesa. Ini. Tentunya untuk malam hari ini kita menghibur segenap keluarga besar dari Dusun Patikrejo yang berada di kawasan yaitu Jatimulyo Tercinta. Tentunya tepatnya berada di rumah Bapak Heru Wahyudi. Buat teman-teman yang hadir barusan datang, terima kasih. Monggo katuran pinarak ingkang sekeco samangke sinambi ngrantos manggaipun para joki-joki ingkang kala siang wau nggih sampun ngantos dumugi sonten samangke uga ngantos titipanipun paripurna. Saderengipun kala wau nggih sampun ngaturaken manggaipun salah satunggaling tembang ataupun langgam campur sari tembang kangen kang katuraken dening panipun Dik Maisa untuk malam hari ini. Tentunya kita juga tidak ketinggalan. Kita coba lagunya lagu dangdut dulu teman-teman. Oke, kalau Kudo Potro Yono punya lagu dangdut tentunya masih bersama Ayu untuk malam hari ini. Monggo Mas. Hey, asik. Aku kalah separuh gon. Iki kadung ngetak tok nek Ayu tak tampilkan untuk malam hari ini jebule aku mek sak keleke. Dhuwure iki lho sak keleke. Ya ora to iki meh padha. Iki jumbo iki. Ukurane jumbo lho cah kene iki. Yen kowe ora usah ngelirik penyanyi lek Ayu-ayu ngene bagiane MC. Oh ngono ta. Di Ayu. Dalam. Oke, tentunya saya ucapkan selamat malam. Kita berjumpa di sini tentunya di rumah Bapak Heru. Anjing. Juga diucapkan selamat malam buat semua yang ada di sini tentunya ya. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wow, penontonnya sangat banyak sekali. Banyak Sing sekali. ndak ketok ning ngesor. Nanti kuwi? apa Mas hati-hati kalau kejatuhan ini ya. Apa? Buah nangka. Ini besar-besar loh tadi. Iya, ini dalam rangka nopo toh, Dalam Mas? rangka hitanan Dek Ayu. Ini hitanan dan juga sekaligus ulang tahun. Oh, begitu. Indra Putra Pratama yang ke-9 tahun. Yang ke-9 tahun wis wani sunat. Wis Mas, wani tahun sunat. ya. Iki mau bocah sing disunatin ndi, Mbak? Iki. Nah, iki bocah sing iki. Oh, Bocah iya. ya jan Bagus, seger soalnya. bagus. Lah kok wis sehat sing disunat? Sehat. Loro apa lari disunat ini? Buatan. Ora loro jarine dadi Pinter wis ya. mari. Alhamdulillah. Iki sampean pengen request lagu apa karo Mbak Ayu? Apa? Apa duet karo aku? Duet karo sampean. Cidra telu. Oh, njaluk Cidra telu. Siji Bocah. urung Lah wis ya telu. sampean ki kok wis ngerti lagu Cidra telu. Kamu kok pisan ki lorone ra umum. Kok sampai telu. Oke, tentunya kita kasih Cidra telu ya. Nanti aja ya. Gimana? Oh, sebentar. Oh, Bojo apa? Bojo loro? Ya sik tongko bojo loro dilungkas sik. Oh, Cidra. sembarang aku Iki wis. permintaane sing tukang sunat kok. Lek bojo loro ku ben sindene bae. Urung. Liyane ya Le. To Le, cah bagus. Di Indra. Cidra telu mbake iki kelaran jarine. Lek Cidra telu ki luarane banget. Oke, tentunya kita kasih lagu dangdut enggak apa-apa untuk malam hari ini bersama di Ayu dan juga ada di Indra. Iki sing disunatke bocahe ning kene iki. Wah, gowo banget iki. Iki jane cara jarane nek temen apik iki. lah ya Ton. Nanti nyanyi bareng aku aja ya. Bareng Mbak Ayu. Joget sama saya ya. Nah, sampean joget apa Mbak Ayu sing nyanyi sampean sing nyawer ya ndak apa-apa. Oh, ngono ta? Urung disangoni ya, Pak. Ya engko dhisik ta. Iya. Kerja Yo dhisik. diparingi bojo loro. Bojo kan, loro? permintaan. Permintaan Boleh. bojo loro ndak apa-apa, engko sing sabar engko dangdute mari iki. Iki soalnya sik Kok tak deloke Cidrone permulaan ya. kita perkenalan untuk malam hari ini. Oke, betul. Oke, Di Ayu, monggo bojo loro.
Ayo goyang Mas Pres. Ya. Goyang deh ayo. Abang biru lampu disco. Lampu disco. Anak mas mikir bojo loro. Bojo sing anom jaluk disayang. Sing tuwa jerega sirahmu rapi sabun andong tresno mas uga andong waktu mikir butuhe mikir blenjene bersaiki bingung atine tolong dino Oke, terima kasih Dek Ayu untuk bojo loronya untuk malam hari ini. Dan juga tentunya untuk yang di belakang ini sudah siap. Jadi teman-teman dari teman Pangrawit untuk malam hari ini kita bisa mulai, kita bisa